Ayo Bu Kesi, komentar Bu Kesi. Semangat ya Dik ya. Bu Kesi monggo. Lah Bu Kesi malah Ya Allah, niki keajaibane Gusti Allah, keadilanipun Gusti Allah kados ngeten niki. Kula ati kula ternyoh nangis saestu dalu niki kepanggih adik Luftiana. Nduk, ya Allah, suaramu luar biasa nyengkok persis Bu Kesi. Ora eman-eman Pak aku arep maringi bebungah karo adik Luftiana. Semangat lek sinau nyinden, sapa ngerti mungko saka Wonogiri muncul sinden-sinden berbakat senadyan to ana sing kurang ing bab cocone Bu Kesi badhe maringi menapa? tak paringi sangu bebungah muga-muga Dek Lufti saya semangat. Nggih, ngoten. Ngoten. Nggih. Ayo Nduk, apa Bu Kesi sing rono? Nggih, Bu Kesi jumeneng. Nggih. Nggih, monggo Bu Kesi. Jumeneng Bu. Wah, ngapunten Pak Bupati nggih. Nyun sewu, Pak. Nggih, bojo Ya kula niki Allah. Pak Bupati. Lumayan. Kok lumayan. Kok lumayan to? Wong ya. Cantik ngono lho. Nggih. Nggih. Niki Dek Lutfiana pikantuk bebingah saking Bu Sukesi Rahayu. Mugi ditampa. bermanfaat. Nggih. Sinau nyinden sing sregep senadyan to mung ketemu Bu Kesi mung ning live streaming utawa mirengke radio, mirengke YouTube. Sampai iso sinau. Jadi tanpa guru ketemu muka ngene iki ternyata belajar itu dimanapun bisa. Yen pengen dadi sinden kondang ternyata ora kudu ketemu guru sing langsung ketemu ning lewat suwantening mirengaken. Mereka saking Pak Sahuri. Wah, Masya Allah, Nduk, kita paringi Pak Sahuri. Pak Sahuri